Padang Hanarawang sumilak silak kadon hang liak-liak ana marga agung tumuju wonten ing sasana rinengga ana sesutya cuptok saking ngembana lumampah mambukuh yayah prayit ning kemo gregem kadya bintang Bima Sakti ayu wak tutuking naga lah punika ta warnanira dawek hanawung krida hangayai gati kinarya Ki Suba Manggala ya Manggala Suba kadang bagus Jeffrey Susilo pijil saking laladan kembang Dogo Seti mangkono wis kakalung Puspita Rinonce mila mandheg estring driya kanthi mekaten anggenipun badhe lumampah pinanganten kekalih kanthi Suba Manggala Jeffrey Susilo sarjana pendidikan seni ingkang mijil saking laladan kembang Dugusti ingkang kawentar wonten ing laladan Pati Bumi Minatani pramila kanthi mekaten wis prapting madyaning dampar Sri Panganti Sang Suba Manggala asung sasmita dumateng putra temanten kekalih Bapak Ibu jumeneng nggih sumangga nindakaken kiraping kirap kananendran sumangga Bapak Ibu jumeneng Ibu jumeneng monggo jumeneng nggih heeh kanthi mekaten anggenipun badhe lumampah netepi jejibahan wonten ing ripahargyan menika pramila katur dumateng Jeffrey Susilo sarjana pendidikan seni anggenipun badhe lumampah sakmangke kanthi Gita Sri Nalendra anggenipun badhe lumampah sinarengan gondes foto syuting audio sinarengan Lai Linu make up saking laladan ngagel Dugusti LD Musik anggenipun netepi bebrayan wonten ing ribahargyan menika wiwisi ripe decoration anggenipun lumampah pinanganten kekalih sirep sidem permanem tan ono Subawaling walang salisik binarung swaraning gongso kang hamba bar ketawang langen Gita Sri Nalendra ingkang mijil saking Sena Laras rantap tataning lumaksana urut jajar kali winangun Banjaran Sari lamun Jinandra kadya sela Blegidi seloraning watu Blegidi semut dalidir tan ana pedoting pati ayam
semut kang lumampah sak dhuwuring watu. Sinten to pinangka pangarsaning lampah ya Ki Suba Manggala ya Manggala Suba. Kadang bagus Devri Susilo sarjana pendidikan seni mijil saking laladan Kembang Dukusti ingkang sampun kawentar wonten ing laladan Pati Bumi Pinatani. Dasar pideksa sarwa sembodo tasih muda tumaruna mimba hambek susila hanaraga tandang tanduke prasaja terkresepake manah prasaja busanane prasaja uripe luhur bedudine katitik saking solake baing sarira lengering udra ungeling asta tumapak ing padha ngindak wirama kapracena Sang Suba Manggala saduh lebda ing budaya. Wauta nalika samono Ki Suba Manggala asung sasmita anggene tepen netepi bebrayan. Para kang dadi mangkono pinanganten badhe nindakaken kirab ingkang angka kalih anamung sak mangke sak derengipun adicara kirab kasatriyan kirab. Terima kasih Bapak Ibu semuanya yang kali ini telah hadir sampai saat ini sampai akhir acara nanti. Semoga dengan doa dan Bapak Ibu kesemuanya kali ini pinanganten kedua pengantin berdua akan melaksanakan rangkaian acara yang kali ini adalah pelepasan balon. Bapak Ibu dan hadirin kesemuanya dengan rasa hormat semoga pengantin berdua untuk membangun mahligai rumah tangga menjadi pengantin yang bahagia, bahagia untuk selama-lamanya, bahagia abadi untuk membina rumah tangga. Kali ini bersama Devri Susilo untuk memandu acara pada kesempatan siang hari ini dalam pelepasan balon. Semoga pada hari ini kita semua diberikan keberkahan ridho oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kali ini bersama ada LD Musik untuk mengiringi sebuah lagu dalam pelepasan balon pada kesempatan siang hari ini. Mengucapkan syukur alhamdulillah dengan segala ridho dan berkahnya. Kedua mempelai 1, 2, 3 ini adalah tanda dengan melepasnya balon-balon di udara adalah melepas masa lajang untuk kedua mempelai. Kali ini bersama Ainun Nadhiro dan Mu'alim. Terima kasih, thank you ke semuanya untuk kedua insan yang tidak saling mengenal dipertemukan dalam cinta, cinta yang abadi. Dalam ikatan cinta dipersatukan dalam kehidupan. Maka dari kutkan tinggal dan doa Bapak Ibu ke semuanya, kedua mempelai semoga berbahagia selalu senantiasa. Kali ini dengan kedua kirap pelepasan balon telah selesai. Maka dari itu untuk kirap yang kedua, kirap Nana Nedran, kali ini kedua mempelai telah berada di pintu utama untuk menuju
ke Mahligai Pelaminan. Terima kasih untuk LD Musik yang telah mengiringi acara kirab kali ini. Tepuk tangannya mana buat kedua mempelai Mu'alim dan Ainun Naudhira. Kali ini wis tinarbuka wiwaraning sono busana kumenyar asung Prabawa kinar winarganda ida angambar kangus marbuk arum wangi gandanira katiyubing sami ranamanda sumirat sirat tejo maya saya dangu saya milangoni saya celak saya angranui sanyata tejane pinanganten sarimbit wis lukar busana kananendran hang rasuk busana kasatriyan sang saya ngenguwung prabani sang saya mencorong guayani sang saya mantep panggali lamun cinandra kadya ki gedhe ki Demang Songol Pudung Danang Sutawijaya Atma Jendra ki gedhe pamanahan Gus nuladani ya Gus sifat lan tindake punakawan ya Gus. Gareng Gus. Semar gareng, Semar iki gareng. Petro ya Gus. Bagong Gus, paking ombo wetenge gedhe ya Gus, cangkeme ndower ya Gus. Menika mengko werdi. Semar kuwi Semar dewa umpamane. Dewa kuwi dhuwur derajate, pinanganten ginadang-gadang kadya wong kang pinunjul lan dhuwur derajate. Gareng ingkang mlakutan sak ati-ati ya Gus. Petruk kantong bolong iku dermawan lomo lirik kerang kiri. Sapa sing butuhake pitulungan ya ditulungi ya Gus. Bagong ku wetenge gedhe momot ora dan dinudan ya Gus. Swara rana digawa rene, swara rene digawa rana Gus, mundhak marai congkrah nggih. Pramila kanthi mekaten sampun prapten madyan ingkang tinuju pinanganten badhe lenggah wonten ing sasana pinajan Bale Asri Bale Adi ya dampar rineng ya Gus. Matur gunging panuwun Gus. Kadang Bagus Jeffrey Susilo sarjana pendidikan seni ya niki sekolah bareng ya Gus. Nara sekolah ya bodho ya Gus. Nak tukang foto gak apa-apa Gus. Ora usah sekolah. Angger hitung-hitung mau 1, 2, 3 ngono kun kok rasa pinter Gus. Ngono ya elek, dikek mripat loro enak wayah ape mbut gawe we. Dimeremi Gus. Ayo Gus. Aromanis Gus. Aromanis. Ya isen lho Gus, lihatlah lho.
Goyang tipis-tipis ya Gus. Walah gantengnya gagas. Ya Allah. Asik mencet-mencet Gus. Ya Allah kepengen ijolan Gus. Gus sing nggawa mic aku sing ngono Gus. Aromanes. Alos Gus. Asik miring-miring lho Gus. Dipinget ya Gus. Ampun. Nggoget ya iso Gus. Lho ya kok pinter lho Gus. Lah Allah. Omahe pinggir sawah ya iso nyoget ya Gus. Ya Allah. Ya asik miring-miring lho Gus. Aromanes. Goyang tipis-tipis ya Gus. Ya. Alah, ya terus wes Gus, wes. Lho mae ape lapo Gus? Mae ape joget Gus? Ora ya. Iki ora apa-apa Gus, Mas Sutri. Lulus diji ya Gus. Gus. Ayo Gus, pun setunggal lulus ya Gus. Karek milih sing apik Gus, sing dhuwur Gus. Ayo Gus. Aja lis lho Gus. Iku ntrosok iku. Yeay. Taran karo Pak Tetole ya Gus, bapake ya Gus. Sa'allah. Alus Gus, alus. Ya Allah, tak gandengnya Gus. Ya, kena Apple buat gane cah iki. Oh. Walah, dijak Gus besok Gus nak ketoke apik Gus. Aku yo jak yo keneng dadi apa kono lho Gus. Ya jebule ya dia pinter joget ya Gus. Ya Allah. Oh, kiri Gus, klawe Gus. Apik Nduk. Iki je prawan Nduk. Ije besok ngundang aku nah ya Nduk. Iya. Karo Mas Lutfi ya Gus. Wes Gus dibungkus Gus. Lulus kalah ya Gus. Ijen 6. Walah ora apa-apa, berah ora apa-apa Gus. Tengal kok bar ngasar ora apa-apa. Wes pokoke. Wes tekan kok ora apa-apa gak manoi lho Gus iki. Iki kajol Gus. Kok ana kajol kok ana pitik barang lho. Biasanya manuk ji nak kajol. Iki wedok ya ji cara ji. Iya wedok. India kajol. Iki lelek sardin ya delok. Wasik bener iki wedok temenan ta ora ya. Gugup lah. Ra apa-apa ji. Ngono ndak ra apa-apa ji apik. Walah, kaya enak-enak oleh ji. Ya udah dicaplas ji. Wah kok iya gugur lho. Ya ora ngemprok aji. Kalau WCC ini lemplongan delok karo guyu-guyu kepengen gawa dugano sisan ji. Iya bocah iki urut tak gasak sekesukmu kok. Lho Lis, apa begowan nanti Lis? Bocah ki ngladrah ya lho. Curalu ser. Sahrukan ji. Ya Allah, denger juring ngene lho yo. Aku khawatir susune nak ceblok. Susu randu. Alah ya mesrane ya. Ngene iki kok ya bayaran. Ya wes ya diunggahna ya Ci. Loh, yo iso India Ci. Lho kok ape le Ci le mulang dek apan.
Kiri dek, kanan dek. Apel polis, melok-melok lis. Orang melok-melok lah gue. Ayo, ayo dek. Digas tipis-tipis ya dek. Muter 1, 2. Ayo neh 3, neji 4. Aduh ya Allah. Genep yang 10 yang geblak aji. Ayo. Milih dek. Wah ndredeg-ndredeg kesithik iki. Angger sing senyum bawa. Angkot ji. Senyum apik angkot. Sureng dik. Nuansa India. Nehi. Piye? Walah. Gladrah saiki kok. Ono cocok lama kok. Munggah kok digendong lho. Nglarot susune. Susune ganjile sak. Api ji. Iki Jepang asine ji, Jepang iki ji, ora India iki ji. Satu ji, loro ji, telu ji, papat ji, 5 ping 10 ji, terus 5 lagi ji. Wes ya wes 5 tok iku. Pangku ji sakake wis kesel. Wih. Action ji. 1, 2, 3. Waduh ji. Gradam. Doke piye doke? Pecah lho di. Isi diliki doke. Aku kuwatir doke jinak tetes sadurunge angkrem lho ji. Dok iku nak nonton sadurunge angkrem medeni wong lho ji. Ayo ji goyange. Goyang sengset ji. Bos. Lo ya masuk. Oh. Lo. Ayo lo. Ayo. Panjale. Senam poco-poco ji. Sinarengan Devri Susilo sang kali ini hadir untuk Anda semua. Ya, puter le, ayo puter. Loh, ayo, koyo walah malah koyo layangan sowangan pedot. Oh, digoyang Senji. Iki koyo Sukro. Sirahe bunder koyo Sukro, kacang atom. Delok koyo kacang atom. Wah, koyo aku dek cilik iki, glodong. Koyo aku dek cilik glodong iki anake sapa ya? Alah. Masuk. Ih. Lho cah iki. Lho. Ayo. Iki lho. Ya Allah, bocah iki kaya aku dek cilik ji. Glodok ji. Sek. Mandek. Yo pateni Subo Manggolone pateni. Ije kanggo. Yo engko ae. Bojoku jeno mayu kok. Ayo ngandel lah. Dhisik mripatku keculuk temenan nek iki. Ayo. Kenek sapa iki? Kenek sapa? Ndi paham. Alah Mbak Bani Pini. Salah ya Mbak Pini. Kayak nom-nomane Mbak ini. Padha bejajuk iki ketoke. Ya yo, elak nuwun sewu. Iki Mbak Bani iki sing bejajuk iki. Mripat kok keculuk temenan iki mau ya Allah. Lho batinku ngene iki lho Mas nuwun sewu wedakmu iki lho Mas, mulai doluntuh. Ayo. Langone jenengan menceng ape tak benake. Kayak Sukroji. Lah iya, masa? Kayak kacang atur dajal. Bukaan. Ya Allah. Oh, delok bunder seser. Kayak melon ji. Melon 9.000 ji. Melon 9.000 sekilo. Iku ana 2 kilo ji. Siap, Bro. Wis. Wah, tegas iki. Siap kok yo tangane di gak ngono ah. Piye? Ndi? Nang.
Wah, satria kembar kok. Kembar iki ya. Jenengan wong nyondrone kan satria. Oh iya satria kembar. Kabeh kudu sarwa kembar. Iya. Mboten ngagem blangkon ya. Ya ora usah nganggo. Walah padha. Malah kayak kapur barut. Aja meni koyo Mamonje lho, Ji. Ora. Amit mondani. Duh. Ya alus Ji nek iku ancen Aji. Jabang bayi cangkem kok ngono ayo ya iku dak entek sego pirang-pirang kok ya Allah. Ya Allah lele untuk loro entek nomor nang ndi iki ya. Apa ya wae ya? Apa wae ya? Wah, masuk ning ngene. Masuk Ji. Baget to. Cangkem ta apa yuk, Jo? Klambi kok kayak corong ya, Ji. Ya Allah. Siap. Irungan Ji. Ji, nuwun sewu. Niki dites mumpung ana LD musik. Loh, mesti LD musik ya saka Bondes organizer padha wae. LD musik iki sesasi full Agustusan. Niki nganu, nuwun sewu Mas Lutfi. Saged napa mboten ya ketok LD iki. Apa iku iki? Nganu Mas persiapan Agustusan Pargoy Karnaval Mas, Karnaval. Iku wis bidange anek kono Ji. Mas LD musik iki wis melalang buana. Kowe do Mas kok nyen bresmet kok nyen lagi lha apa? Lha kok bresmet kok dodol iki? Maksude kepiye maksude iki? Apa pangku tukang syuting? Heeh. Lek Gondes, bapaknomu. Bapaknomu celuk ate. Alah marah-marah iki. Cantik boleh naik ke atas. Heeh. Sing merasa cantik bisa ke atas. Loh, kowe aja kair lho ora cantik kok. Ora rasa tukang foto iki rasa. Heeh. Ya Kakak boleh gabung sama temennya masuk. Heeh, sana semua Kakak. Nah, baris ke depan. Nah, yuk sini baris depan. Pi. Aku gumun Pi. Pripun? Buate bocah bacaan putih-putih apik-apik Ji. Ngisore ya Allah. Apa? Sing ngisore. Sing ngisor ndi? Sing iki lho Ji. Bathik ya Allah. Sing kono ngeningi bening-bening bathik ngetindikne padha-padha mengarep. Ya Allah Ji. Sisa melon Ji. Ya Kakak belakangnya urut baris ke belakang 8. Ya belakangnya Kakak. Hadap saya. Nah, ke belakangnya urut los iki pokoknya. Siap iki. Aku nak nyawang kono ya sedep. Nah, ini. Siap lurus ya Kak ya. Oke. Ji nuwun sewu. Nggih. Mas Gondes, Mas LD jenengan milih ndi? Lho kok pilih-pilihan piye Mas? Ya no iki ditandingno. Aku milih kene meski ya loro ra dikon mangan cangkeme bumbu tak pirang-pirang. Mesti menang. Mesti menang. Sing lambene ombo. Ayo mesti Ji kokob. LD musik. Kene. Gondes milih pundi? Kene. Bapak Ibu milih pundi? Anjek nak cah iku ah. Grup lambe apa sing ayu-ayu? Milih sing alu. Ya milih ndi lek Lis? Grup sing ayu-ayu. Milih sing elikan sing cangkeme mambu karo aku. Iya. Siap. Ayo Kakak, hadap sana. Nah iki diduelno iki. Lambe kok semenceng kabeh ngene ya Allah. Iki cara diempal sekilo 2 kilo lho Ji. Siap. Niki dites kudu iso Pargoy dancer ngene-ngene. Ya iso Ji niki kok. Iya. Mundur Kakak. Yuk siap tangan dilutut. Ayo. Oke, siap. Hati-hati. Nah ono tangan dilutut di depan aja. Nah. Nah ono mentu Lodi. Dewan jurine iki mantene karo Bapak Ibu. Ya Kak ya. Sportif ya Kak. Nek ora goyangane apik gak oleh medun ya Kak ya. Ora usah medun tekan ke sore. Nanti ke sore ya lah. Siap lurus. Siap gerak, lurus gerak. Lurus kok gerak lho. Nggone ra cukup. Ngono ya. Siap lurus. Masuk. Geser Kak, lurus Kak. Iki kudune ya. Heeh. Iki kok ngantuk lah, Po. Ayo siap tangan dilutut. Lutut. Ayo masuk iso ngene-ngene lho ya. Oke. LD musik latihan saiki. Ayo bareng LD musik. Ayo Nduk. Ayo Mas, gesek opo masuk. Langsung keras ae Mas. Gue sing apik langsung medun. Sing apik langsung medun. Sing langsung medun sing ora gelem juga tekan kok sore kene dhuwur panggung. Iki uji kekompakan ya Ji ya. Kompak grup wedok. Apa grup lanang? Grup lanang. Nah iki kompak bibirnya jelas nek niki. Masya Allah. Jabang bayi ya le yo. Tangan dilutut. Iya, masuk. Ya tangan dilutut. Ih, awike eleh sing nguri kok lho. Apike lah ya. Aku gelem Ci tombok Scoopy siji. Alah, kok larang-larang lah Ci. Wani turu telambek kowe ngebengi. Ayo LD musik mainkan. Kita uji kekompakan ya. Ayo. Ana sing merem-merem tak Ji. Kancane sing ngarep api. Gegerem iki lara tah piye lek. Ada yo merem-merem tok malah. Iya, nanti merem-merem tok karo ngene-ngene. Boyokan apa cah iki? Ayo. Wah, jagone apik. Sik.
Ayo tak latih kene, tak latih aja ngisi-ngisini. Siap ayo neh. Lho, sing- Tangan dilutut. Heeh. Ayo kan ayo. Ayo. Aja ngisi-ngisini lho ya. Siap. Jago- Wan. Durung urip kok kowe wis ngene-ngene. Jagoku iki Ji, jagoku Ji. Jago le, ayo. Heeh. Ayo mainkan. Hai. Ha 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 eh. Sentuk. Api iki. Sentuk. Waduh, Ya Allah. Ya Allah ya Ji. Minggir daripada di sini minggir. Kelompok kono. Dilatih teman-teman kok angel ra karuan saiki. Ayo. Tak ngatuk menisan ngetes sing iku lho sing Badhe iki lho Ji. Napa? Sing goyang bokonge kok sing mantuk-mantuk lambene Ji. Iya. Gumbon. Dites niki Pargo Oh, iso delok, satu-satu lho. ta ora? Oke yuk. Aku- Kesini Kakak. Oke baik. Tes Ayo. satu-satu ya. Oke. Nek iso Pargo ya berarti Medun. Medun, Sing oke, ora ya siap. tekan kok sore Ji. Oke siap Kakak. Masuk. Bisa ya? Ora iso udut Ji nek untune semene iki Ji. Hadap ke sana Kakak. Set. Nah, lambemu sing seksin gitu. Wah. Ora pakat ora urus. Tangan dilutut Kakak. Set kita mainkan LD musik. Wes. Ayo Ji. Goyang tipis-tipis Ji. Lihat depan. Labi. Labi ya Allah labi Ji. Kaya empal Ji. Masuk. Aso. Api wis pinter iki wis. Dek mau durung digone ngene isin-isin kok. Isin, kok. Digone ngene malah apik. Malah ngisin-ngisini Malah ya Ji. Mon Ya. geser kono Wes kancane. geser. Wes apik. Iki lho iki ketoke apik pol iki Ji. Jagone jenengan iki. Wah jagoku iki. Adate ngisin-ngisini. Lambene. Wah, ora pakat iki nak ngombe wedang carane piye Ji. Heeh. Jaluk Pargo apa? Rokop Ji. Apa dangdut koplo? Pargoy. Wah, Pargoy wis kadung kok. Mus- Siap. Nah. Dek mau sing kancane penontonnya hadap sana, yo hadap sana gentenan mending sithik. Nah. Wah, masuk. Itu meroto ya, Ci. Iki kita- Musiknya nek kono lo ya, dingenti lo ya. Nah, iki Los di- pokoknya oke siap. Iki dilodok. Jajal, tangan Wis dilodok. yakin nek iki dilodok. Masuk, udah iso re. Heeh. Aku yakin nek iki dilodok Ji. Iso, Ci. Ayo. Lambene nganti kewer-kewer. Ayo, Ci. Rok. Hadap sini, Kakak. Set. Oh, Wah, walah ya Allah. Keleram ya. Masuk. Hadap depan ya, aja hadap bawah ya, lambemu tiba kok. Ayo. Kita mainkan LD musik. Masuk. Wah. Upake. Yo. Oke. Wae terus digoyang-goyang. Hari ini semangat. Santai sore nanti yuk bersama Pargoy. Ayo. Aduk. Ayo lagi di LD musik. Ayo putar. Ayo terus yuk. Aduk Ji. Lambene Ji. Ayo. Dua tangan di atas. Goyang. Ayo. Kaki di atas Ji. Wah, tangan di atas. Tangan di Ayo, atas. masuk. Ih, putar. Orang putar yang ngono Ji. Hop. Wes. Wes. Buka, Ci. Dibuka, Ci. Kowe ku lapo? Teh kanan, ya Kowe ku Allah, lapo? teh. Kowe ku lapo kaca merana kabeh iki capek lapo? Teh kancane. Iya piye iki piye Mas? Ayo ilang ke iki lapo kaca. Kancane ki mulah apa cara? Lho kancane do metu kok juga gawet lapo iki mau. Rene disaplok. Jek kancane ndi? Cancam ndi? Liyane. Liyane ndi ilang kabeh. Ora ana Ya bingungan aku joget kowe. gawut. Joget bawet nganti lambene kewer-kewer ngene-ngene re. Ya Allah. Aduh Oh, ayo. kesel. Saya kesel, Ci. Bubuk le. Rusak. Bapak, kritik kedang raja sida ideng watane rata. Nggih. Boten wicaksana menawi wekdal kula telaske piyambak. Nggih. Foto keluarga. Foto sanak keluarga. mitra kadang kesehatan. Nggih, Gandeng. menika. Tak tesih nglanjutke patur panglipur sinareng LD Musik. LD Musik. Saderipun panglipur saking LD Musik. Saking samangke saking keluarga Bapak Sardi, Mbah Kastro sekalian, Bapak Mastur sekalian, Bapak Sarwi sekalian, Bapak Sagi sekalian, Bapak Selamat sekalian, Bapak Sutarto sekalian,
Dito sekalian, Dedi sekalian, Diti sekalian, Mbah Nyai Kidul, Mbah Darji sekalian, Bapak Ngadiono sekalian. Sang ingkang dereng sinten nggih Bu? Usulane Bu nggih. Mbak Mas Tony nggih. Mas Tony sekalian monggo. Nggih. Mboten diganti sedaya keluarga ingkang mboten kesebat saged tindakaken foto semuanya dari pengantin putra dan putri. Monggo kangge miasupi ing swasana bersama LD Musik kangge panglipur para tamu wonten ing pahargyan menika. Ya, kali ini ada Jeng Desi, monggo. Ya. Atur panglipur ing wardoyo bersama Bapak Ibu semua dan Jeng Leli Agustin hadir untuk ada. Sinareng Leli anu dan Godas Production Geromong nggih. Ya Allah, kula iki keluarga besar Gobok kabeh foto kabeh ya, Dek. Aku katerna ambrol. Oke, aman. Mantra apakah yang kau berikan
saat kau